Bapak Iwadana Sekar Rosmaru Rian Jaya saben dina rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok yo sampun nesu kabeh iso ora kudu nganggo macucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembang manisku dosa yang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karep ati ojo sumet ana dina liyan bakal tak upayake mbok kebicarane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal kaya najan kahanane buka aku bakal sedih ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancane saben dina Mahadana wis Project Multimedia Matur Temanggung sabar ya Mas Eko. Ya ya no sing sapa wong sabar yo wis Rian Jaya Audio Matur suwun ayo Mas Do Cintaku mbok ya sampun nesu kabeh iso ora kudu nganggo macucu emanen paras bagusmu ndak beda karo atimu rungokno tembang manisku dosa yang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karep tapi ojo sumet ana dina liyane bakal tak upayake mbok